Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, alhamdulillah jebul kathah sing rawuh. Masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allah taala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbi ajma'in amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sepuh-pin sepuh wonten ing mriki nderek pundi Mas? Sidosari Gedangan, perangkat desa, perangkat dusun, segenap panitia, teman-teman saking Campursari. Jitu. Jitu. Oh, kayak kerungu iki aku jitu. Nek sing arjen ya lunga kuwi 39 kuwi. Sedaya jamaah pengawasan wonten ing masyarakat Jatisari mriki, Sidosari mriki, alhamdulillah kula kelingan terus Bu. Arep batalke ra tegel sebab apa? Sing undang aku helme ilang. Mas Dodo kelangan helm ten kene kula niku. Mertamu kok mahrib-mahrib ya salah ya aku ya. Mula Bu nek mertamu ten kene kula niku pas jam 09.00. Jadi bojoku wis turu nggih Bu. Jih alhamdulillah mugi-mugi tindak rawuh panjenengan wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Bapak Ibu yang kula hormati, niki acarane syukuran bersih desa ngoten Bu. Napa pripun niki? Oh, dalam rangka kurban. Oh, beleh wedhus setunggal, sapine telu nggih, Pak. Kula diceritani wah do. Alhamdulillah niki pun. Nandak kena desane makmur nggih Bu nggih. Wis beleh wedhus, isih ngundang pakanane wedhus. Aku kebek ngetain jadi aku harus ngaji konsentrasi sebab apa? Isah ngedum panganan jadi santapan rohani karo santapan jasmani rohani niku tetep ra iso Bu. Wong aku ngaji ngono lho ora wong wedok ayu nggo rok mini lho tetep namate wong wedok rok mini kuwi sih yo tinimbang ngaji yo iso no Mbak Patik yo. Aku selama dadi mubalig lho bodho-bodho ceramah yo kek iki aja amarga helm ilang no, aku jane ra gelem nampa lho iki. Lan aku dados mubalig bodho-bodho ning warang-arang ceramah Bu. Berbagi hari raya Idul Kurban ora ana badan-badan ya sing mriki mawon nggih Bu nggih. Tur lomo wae Bu kula digawe kopi enak men nek ning kurang legi ning wis entek Bu. Lan iki. Wis lek cepet. Ayo Mbak Watik ngono do mangan ngono wis tak sawang ngono. Nggih wis ngono. Bu. Aku biyen kuwi dielengke karo makku. Le, kowe nek iso duwe 5 sehat, 6 sempurna niki, kowe ora dadi wong sugih ora apa-apa, ora dadi wong pangkat ora apa-apa. Wah, ya wis. Nggih, monggo Mas. Ning ya enak kopine karo iki ya. Nggih. Kae mau sing gaweke mau kopine mau Mas Dodo, kae mau inuk mau gaweke Mas ngono lho. Lah klambi juk kopine wae juk iki, iki tuku warung akeh iki. Rapa mau takak ni sengendang, bareng masa jeng matur suwun, gue wedang kok semena akeh, gue ngundang kiai kon pengajian, pengundang kiai kon dodol wedang, semena akeh, makmur mereka ni gue, kayak gue sing di, oh gue bayar, oh jom, aku yang rar kayak gue sana, Bu, mbah panganan terus kita mau jajan, aku tak majurun gue roh panganan terus sih. Bu. Wong kula niki wau mriki niki nggih, mbleh wedhus sapi rampung toto-toto ngedum durung rampung salat dhuwur langsung mriki kuwatir nek macet. Wong kula wae kon Kotip ten Ungaran. Lah tuntang niku lak jembatane nembe di anu lho Pak. Wedi nek tekan kene. Kula kuwatir, Bu. Mula kula mboten salin pokoke nggo batik nggo anu. Kula niku ora patek piye-piye kok bar iki terus mulang. Kula tak pas-paske. Iya Pak Gim, ini ngenteni sopo meneh panganan meneh gitu. Ronor ini kok.
Lah wis mikir mangan wong iki. Bu, eneng 5 sehat, 6 sempurna. Kowe nek iso urip iso 5 sehat iki sik. Apa? Iso sekolah, iso ibadah, iso omah-omah, iso sedekah, iso Mekah, Madinah lan mati husnul khatimah. Niki pesene wong tuwa kula nalika arep mondok. Dadi mula wong pondok-pondok niku ora patek ngoyo donya. Pesene mung 5. Kowe iso sekolah, kowe iso ibadah, kowe iso bangun bali omah, kowe iso sedekah, kowe iso munggah kaji Mekah Madinah mati husnul. Wong biyen ki enak ya, Bu. Ndang tak gagas-gagas, Bu, jebul pas. Kowe nek arep uripmu kepenak, siji sekolah, golek ilmu. No. Wong niku nek wis duweni ilmu, ra tau nesu umure dawa, atine seneng. Wong nesu ki tandha budu. Sebab antara pikiran karo ati ra nyambung. Bu, ati ki sing nyetel pikiran, pikiran ki nuruti kata hati. Lah pikiran isine ilmu, ati isine zikir. Wong nesunan ki ra tau duwe ilmu, ra tau zikir. Mula wong ki nek sanggere ra tau duwe ilmu, ra tau zikir, kupinge budekan. Aku nek ngaji cetok kok, Pak. Pomo tersinggung yo ben Pak Kaji. Lho, wong niku nek ndek ilmu, ora bakal nesu. Wong nesu ki tandha bodho. Lurah kok nesunan, lurah bodho. Kadus kok nesunan, kadus bodho. Penyanyi kok nesunan, penyanyi bodho. Tukang syuting kok nesunan, tukang syuting bodho. Kiai kok nesunan. Ya wis nyok, wis ngaji wis nyok. Wong nek wis duwe ilmu ora bakal nesunan, Pak Lurah. Arep nesu saka ngendi to? Pak Kadus, Pak Perangkat. Wong duwe ilmu urip ki mesti eco, Bu. Ning donya ki pancen isine seneng karo susah, apik karo ala. Kuwi isine donya. Lah kowe nek arep seneng terus, susah terus ning akhirat. Sing seneng terus ning swarga, sing susah terus ning neraka. Nek donya isine seneng karo susah. Lah kowe nek arep seneng terus, mati yo. Nikmatilah nikmat kuburmu. Kan wong sing ibadah apik ning alam kubur, pintunya dibuka, diperlihatkan surga yang akan ditempati. Ngono. Wong ilmu, wong di ilmu ki ngono. Ketemu karo wong sugih tambah semangate, ketemu karo wong kere tambah syukure. Ngono, ketemu karo wong pinter tambah ilmune, ketemu karo wong bodho tambah ngati-atine, ketemu karo wong kolot wong brengkele, nguji kesabarane ngono. Ngene iki coba nek ora ikhlas tenan. Aji adoh-adoh nek nyawang kono penyanyi ki ayu-ayu, cara sinetron ki Nabila. Ndang nyawang sing kene kok naudzubillah. Lah tiyang mriki niki termasuk tiyang ingkang sae. Syukuran mbek nganake pengajian. Wong iki sangat seneng karep syukuran, Pak. Nandake nek wong urip mulya. Wong kok ora tau syukuran, nandake wong niku sengsara. Gejal kene iki syukuran ngeten iki leren nyambut gawe wong desa ki beda karo wong kota, Pak. Kula bar ngomong-ngomong kalih panitia. Nek wong desa ki dikai bantuan, ngene iki mesti ditambah. Nek wong kota kei tambah bantuan malah dikurangi. Kuwi bedane. Desa engke bantuan dalan malah tombok masyarakat ini nek enteng kota dikurangi. Mula wong desa uripe barokah. Nggih mboten, mula wong desa ki swargane gampang. Nggih muga-muga sedaya sing rawuh niki mlebu swarga kabeh. Nah, sing amine banter biasane sing dosane paling akeh. Bu, kula ndek kanca, Bu. Wong ini kok melarat banget, Pak Lurah. Meng tukang parkir teng jalan Jenderal Sudirman. Bojone iki meng berjanjenan, dikiran buruh tandur, buruh matun, di anak loro, Pak. Mboten sugih siji dipondokake, siji yo ngajekke mbek sekolah ke umum. Lah sing anak barep iki titike pondok ning tendalem. Dititipke Mbah Yai ning mboten diragati kon ngladeni Bu Nyai.
Wah, mulia Pak niku anake sing nomor loro kuwi. Dadi nopo? Uripe meng ten pondok, meng ngaji karo sinau rumah tanggane Pak Kiai. Gimana Bu Nyai ngladeni Pak Kiai? Piye lindidik anak? Kan akhirnya bocah kuwi dadi bocah sing apik banget. Wis lulus aliyah mulih. Kondo karo Pak Nebah. Apa, Nduk? Aku saiki wis lulus aliyah, aku wis melu Bu Nyai karo Pak Kiai wis 6 tahun. Aku saiki arep kuliah, Bah, aku ra gatono. Senajan aku wis dijanjeni karo Mbah Yai, aku arep dibiayai sengasi adi goleke bojoku, anak kiai santri. Ning aku moh, Bah, aku pengen Abah yo duwe ganjaran nyangoni aku kuliah karo mondok. Lah kok kowe ngomong ngono to, Nduk? Aku tilek kowe ming setahun pisan pas akhir usana pas kaflah. Amarga aku isin, Nduk, aku ra iso ngkei sangu kowe. Aku ora iso sowan kiai nggowo gula teh amarga saking randuwe menduk. Sebab hasilnya parkir karo makmule tandur le buruh ki mung cukup kanggo nyekolahke adikmu. Aku njaluk ngapura ya, Nduk, ora iso nyekolahke kuwe, ora iso mondokke kuwe, aku njaluk ngapura aku dadi wong tuwa sing ora kaya wong tuwa liyane. Ning, Nduk, sak mlarat-mlarate aku nek kowe arep kuliah tak ragati. Siji-sijine bondone pakmu makmu ya omah iki tinggalane mbahmu. Piye nek iki tak dol nggo nguliahke kowe? Engko adimu tak kandhanane. Iya Pak Dolen, ra apa-apa aku tak kandha. Sok nek aku wis pinter, sok aku nek iso tak ijolane adikku. Dolen ora apa-apa, Pak. Aku ikhlas. Akhire omahe didol, Pak. Mengge nguliahke karo mondokke anak. Delale sing nuku ki wonge akhlake apik. Bang Ratmin, jenenge Ratmin. Omahmu tak tuku. Gonono sak keselmu. Ming aku njaluk donga ya Kang Ratemen, muga-muga anakku kaya anakmu. Gelem mondok, gelem kuliah. Aku ngerti seneng tuku omahmu ming siji. Sebab apa? Kowe iki wong pelarat ning ra tau njalukan. Kowe iki wong pelarat ning ra tau ngersula. Kowe iki wong pelarat sing ora tau meminta-minta. Enek bantuan di sapa kowe ra tau njaluk mbuh gas mbuh rasin kowe moh. Selama kowe iso berkeringat kowe kerja kuwi sing aku marahi kowe seneng karo awakmu Kang Ratmin. Mula ngono ming aku njaluk donga, muga-muga bondoku manfaat anak-anakku do manut. Dadi dihormati tenan iku. Kang Ratmin iki ra tau njaluk kerja nek duwe dimakem kurang ora gelem utang-utang sak duwene dimakem. Pun Bu akhirnya cah putrane niki mondok. Semester 9 anake sing tuku niku wangsul, Pak. Anak sing tuku tanah kuwi lho. Pak, apa le? Aku arep njaluk siji ning aja mbok tolak lho, Pak. Kan njaluk apa? Aku arep njaluk bojo, Pak. Aku wis gelem kuliah, wis gelem mondok. Aku maune dolan terus, dolanan doro mancing trek-trekan karo ning kafe karaoke walaupun aku rung sempat zino. Alhamdulillah, Pak, aku gelem kuliah. Ning akar njaluk siji ki panik ra tok turuti aku minggat ra apa-apa aku. Njaluk apa to? Aku njaluk bojo. Aku wis calon, Pak. Wonge kudungan, ora tau dandan, wonge resik. Jak salaman wong lanang wis ra gelem, wis apal Quran tekan juz selawe. Tenan, Pak. Iki lho, Pak, sing arep jaga bondone awake dhewe lho, Pak. Iki sing arep ndongake bapak. Bapak kan ra patek iso ngaji. Iya, wis kasep kok lelehan. Kudu anak sing pinter, Pak. Wis, Pak, nek ora iki aku ora. Iki lho, Pak, sing arep jaga harkat martabat awake dhewe. Iki lho sing arep jaga bondone awake dhewe nggo barang sing apik, Pak. Lah sing mbok seneng iki sapa to, Le? Siti Aliyah. Siti Aliyah anake Kang Ratemin. Iya. Nek raku ya ora. Lah kowe kenal ning ndi? Aku kenal ning pesantren karo kenal ning kuliahan. Kowe ngerti ora, Le? Siti Aliyah ne sapa? Aliyah iki anake Ratemin sing omahe tak tuku kae lho, Le. Ning aku peken ne rapopo kae omahmu wis omahmu. Pasti rapopo. Akhire entuk bojone anake sing tuku. Setahun menjelang akad nikah diceluki Kang Ratmin. Napa? Kowe kan arep dadi besanku. Ya luweh wong sing karep anakmu ngaku ya ora tak sodor-sodor ke anakmu. Ya karepmu to. Ngene, aku kan nuruti anak wong anakku seneng tenan karo anakmu. Ning kan aku arep matu kan besanku kan ra patek sugih kaya kowe. Ning aku ya ora apa-apa, Min. Ngene wae supaya rodok luwes aku nulis undangan kowe tak kajekke sik dadi nek besan kaji kan rodok luwes. Eh monggo sak karepmu. Nah, akhirnya dikajeki kaji plus, Pak, sak bojone lho. Mula gajal Bu, wis omahe rasido ilang, anake entuk wong sugih, iso kaji. Pengen mboten?
lah omae didol. Aku emang ngudut wae kok yo. Tik mati, kowe ndak iso lagu kijing miring kae. Kae kijing miring sairane selingi sik. Wah, kopiku wis teko. Ah, kijing miring. Ah, ayo ayo ayo. Alhamdulillah. Ah, kopi, kopi. Apa iki? Coba Mbak Sire, Mbak rasa gue musik saya. Kowe sik. Kijing miring iki sairan Islami, Pak. Pantun jenaka berbau Islam. Udut kowe kowe kira. Ayo dah, ayo Tik, ayo. Mas, ayo Mas. Ayo Mas kijing miring. Ngetan bali ngulon apa setiane kelakon. Wah, suarane apik tenan iki. Mas. Mas, aku nek ra kowe ra gelem kok. Iki lho aku nek penyanyi iki ra gelem aku. Bae nek ra pati ide aku dueneng aku ngono. Lah sing kenal lo ya Pak ya. Lah sing ora kenal kok ndak. Nek sing ora kenal digarapi tersinggung. Nek iki kan biasa garap-garapan. Ayo. Lah ya kowe barang kuwi. Ayo coba, wah apik tenan iki lagune. Yuk, ya udah. Ya Tik. Mas, ayo Mas, kijing miring. Ayo padha salat, salat kuncine suwarga. Gentian, Pak. Terus? Ayo kowe gentenan. Aku yo ora patek kerto gak bisa niki yo kijing miring anyar yo. Mun wis ngerti yo tak senggahi kowe ngenyek men kowe. Mas kijing miring ayo Mas kijing miring siji papat gunggunge limo
ngaji sholat jaga agomo. Iya, toko klopo ono tingkir mlebu neraka dolane sembir. Niki nggih enten kok Pak niku. Oh iya iya enten niku apa? Ayo ayo ijing miring apik iki. Ayo ayo kowe ketenan. Wayah maghrib menyang sendang aja lali nyangi ngotimbo. Mumpung seurip legep sembahyang besok nek mati mlebu swarga. Apik iki apik iki. Aduh, tuku sekoteng nohono lulu, bojomu meteng dolan sono layu. Ngeten Pak. Soalnya niki enten RT ini lho Pak. Oh ini RT ini. Niki sing demong niki RT ini sono layu kali sembiro loko. Lu kau mau sing sholat mau api yo? Iki mau sing satu sing asli ini mau lo? Kau mau lo? Sing asli ini mau lo? Terus bendi? Sing asli ini mau lo? Apa yang mau? Oh. Sing mau? Okay, di syuting kok. Okay. Mas, kijing miring. Kau mau kijing miring kok kaya arep mati ngono? Kijing. Kulo niku pun nampi SMS Pak. Ribun. Lehri. Kene iki nggon sing elek-elek kaya-kaya kowe kuwi wis akeh ri. Oh iya iya. Ya mang aku golekno. Siji wae sing ustaz sing pinter ri. Soale kene rungane sing isi pengajiane kene. Oh iya, sebabe dene ngandani nek kowe mati kan lulus sing dongani aku diceluki, bar kuwi kon ngandani kowe lek tak arep tak pateni ngono. Amarga sing elek-elek kaya kowe kuwi ila tamutuna wa ila antum muslimun ri. Waduh ae kaya Pak kaya kiai. Ayo rapopo guyon sih rapopo ya Pak ya. Ngaji wis ndak dino. Ayo kemen lho sing salat-salat kemen lho sing apik kemong. Dari mana datangnya lintang? Dari mat sawah turun ke kali. Ya. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Oh, lagu lawas kuwi. Nggih. Terus ya meneh. Niki janjane mau niatan kremuk kula nggih Pak nggih. Ora mau. Ora sing salatnya mau lho, sing salatnya mau. Oh nggih. Sing kek mau lho sing salat mau. Kowe iki salat iso nyanyi ra mbok lakoni kok. Mboten. Estu Pak. Kula niku salat mung nak penting. Ah, ngono ya. Amargi Islam. Islam menika mengkupi tedah. Ikuti serta laksanakan ajaran Nabi. Oh, lho kiai niki aku apa kowe? Iza terus kayak mau lu sing salat kamu apik kayak mau kok. Siji papat gunggung e limo ngaji salat jaga agama. Tuku kerupuk wadahi plastik nek diwadahi ember bakal mlempem. Ya bener ya. Ya ngono kuwi pacaran yo ngono kuwi. Nduk pira apa? Ayo dah, kowe ngetik, sing ngas ngetik, ngetik. Ayo, yung piye carane yo? Sing pinter niki, Pak. Piye niki? Oh, ayo coba bose. Ora apa-apa, ge seneng-seneng mumpung aku ngene kene. Ayo, karo tukang kendang. Ora, aku kowe sik kok. Ayo, monggo tak krungu. Ayo. Eh? Oh, ya wis. Kowe sing ngas wae. Lho apa ora iso ki piye ngono. Ngono. Tuku sekoteng no taman sari, aku meteng nganggo rok mini. Ya ngono. Wis ayo. Tuku sepat ning rawa pening. Bojoku minggat pikiranku pusing. Tuku roti neng taman sari, krungu Fauzi tak jak gawe lagi. Sopo cuma dikiani cerutak, tak tabok gerak. Ayo sisingas, biar kulek ngaji mumpung neng kene. Ayo, kreatif to yo.
apa? Ora iso kowe. Oh ya wis ra iso ya wis wis. Wis ngajine. Nggih Bu nggih. Ah, dah seneng mumpung campur sarine apik kok. Bu. Sing nomor loro. Kudu siji ngelmu, kudu golek sekolah, sing nomor loro kudu ibadah. Ngen sewu, Pak. Wong ki nek ibadah ki iso ditompo kan nek dielmu to, Pak. Bu. Dadi wong niku sekolah niku nekake kualitas ibadah. Ilmu ki alat nggo bedake sing apik karo sing ala, sing halal karo sing haram. Mengko nek ilmumu duwe, ibadahmu apik, ibadah dadi rem, ilmu dadi penerang, amal sebagai jalan. Mula wong nglakoni maksiat niku biasane ilmune karo imane ora nyambung. Mula wong nglakoni maksiat, Pak, ora mungkin gawa iman. Umpama Pak arep selingkuh, ora mungkin arep mlebu kamar muni assalamualaikum. Terus saya jawab, waalaikumsalam. Monggo masak derengi pun milai zino istighfar rumiyin peng tiga. Lho kowe nggusu pengalaman apa tau nglakoni? Nah, mula nek wong wis ilmu ibadah dadi ikhlas kula ndek cerita, Bu. Eneng polisi, Bu. Polisi niku Babinsa, polisi desa. Ora patek sugih, Bu. Nyuwun sewu sing wedok ki ming berjanjen selawatan dikiran ora ndek apa-apa. Suwijining dina Bu polisine niki mangkat kerja ning dalan ki gek mangkat weruh wong wedok gek kebanan. Bare ning nduk kula badhe ujian Pak polisi tebe niki pun meh garek seprapat jam. Lah kowe ndek simpo ora? Kagungan Pak polisi STNK. Kagungan Pak polisi. Wis ngene wae. Simmu karo STNK-ne kayak kaku. Kowe mangkat to nggo sepeda motorku, sepeda motormu tak urusane. Akhirnya polisi niku pun nuntur sepeda motor nggo tambal ban nek 2 kilo ono. Wong ning desa kok, Pak. Nek kene tambal ban ning isor kok, Pak. Dituntun ngeten iki Pak polisi. Tekan gone ternyata ora bocor ning bledros. Sebab wis bocor digeladak kan tetep rusak wong dalane watu-watu. Tekan kono polisi buka dompet karo bojone ming disangoni 50.000. Sing 40.000 ge tuku ban jero, sing 10.000 digembol. Rampung sepeda motore diterke nggone bocah wedok sing ujian wau. Dilalahi tekan kono wis rampung wong suwele nambal ning golek takan tambal ban. Akhirnya diterke nang omahe, Pak. Dilalahi gek mlaku entuk separo bensin entek. Duit garek 10.000, Pak. Sing 5.000 akhirnya gitu ke bensin, waktu itu bensin regane 2.500, sing 5.000 didungani, ya Allah, hari ini saya dibekali istri saya 50.000 tinggal 5.000, hari ini akan saya sedekahkan 5.000 itu, muga-muga iso ngangkat derajat kemuliaan kulan kepinginanku, ya Allah, ridhoi saya izinkan saya hari ini karena aku telah menempuh jalan kemuliaanmu, wis disedekahke sedina niku poso, Pak. Begitu tekan gone, Bu, ternyata bapak sing putri wis nyegat. Lah. Iki polisi sing apik iki. Nyuwun sewu Pak polisi, kula niku kenal polisi pirang-pirang. Sing apik iki mung jenengan tok. Kula kandhani Pak polisi. Anak kula bar crita, anakku ki mau arep mangkat ujian kedokteran tahap akhir. Ge umpama jenengan boten nulung, boten jilai sepeda motor angkutan wis rapate ono pemenumpak angkutan mesti telat, untung jenengan bantu. Seandainya jenengan boten nulung sepeda penjenengan, anak kula gagal jadi dokter, saya kehilangan ratusan juta rupiah lan anakku bisa patah semangat karena cita-cita sejak kecil adalah ingin menjadi dokter dan ternyata ujian terakhir penjenengan ingkang nulung. Kula wobal rembukan kalih bojo kula, tahun depan saya ingin naik haji plus, saking tresnani kula lan rasa terima saking saya datang penjenengan, syukur kula datang Gusti Allah, tahun ngajeng jenengan kula jak mangkat kaji kalih garwa penjenengan. Alhamdulillah. Kula ningali piyambak niku Pak ten sinetron televisi. Ya Allah. Wong iki pancen kisah nyata. Oh ngono, mula wong nek di ilmu nekake tekani ibadah. Semana mungkin seorang polisi Babinsa bisa naik haji plus dengan biaya ratusan juta ya Mas? Kalau Allah tidak nolong. Ini kisah-kisah nyata di dalam kepolisian yang di
jadikan hikmah termasuk sing eneng polisi sing nilang bojone dhewe niku lho sing ten Facebook barang menate dianoki niku termasuk kisah itu. Mula kula nderek remen alhamdulillah iman selingi lagu meneh mumpung eneng campur sari apik. Nah, seragenan tetep pesen kangen apa? Tembang kangen iki. Ngene kae lho Pak. Iki bos iki ya. Ayo, iso ora kok ketok ndelongot kok iki. Sing seragenan lho, seragenan lho. Seragenan, seragenan nerangno. Sing apik aku gek ajar campur sari kok iki Kang. Kendange mantep. Sing lanang nyambut gawe sing wedok iso njogo diri. Komunikasi per telepon, komunikasi dengan dikir. Ngono. Sing lanang nyambut gawe kok sing wedok malah nyanyi. Kendangi, kendangi, kendangi. Pir, nyopir, aja nengah-nengah. Endi to kendang iki? Udut, wedok-wedok. Rokok kita dul. Beleni, beleni. Pir, nyopir, aja nengah-nengah. Pir mampir bojoku ran ning omah e. Aku wis ra iki tabuhan reok nek. Niki sae lho Pak, coba Mbak, Mbak Wati apa Mbak? Sapa iki jenenge? Mbak Tini, coba Mbak Tini, ref-nya Mbak Tini. Rasa nggo mesik ref-nya. Coba njenengan rungokke. Sae niki Bu. Coba Pak, ora sah. Lho, sik-sik nyuwun sewu Pak, ketoke kok kiyaine kok nyanyine ora lagu-lagu Arab. Nyuwun sewu Pak. Apa to bedane lagu Magadir karo Ilir-ilir? Magadir pakai bahasa Arab, lir-ilir nggo basa Jawa. Magadir bercerita tentang cinta, lir-ilir bercerita tentang hidup mulia. Nek lagu aku milih sing mudeng, nek selawat aku milih sing bahasa Arab. Ngene kok kaya lagu Arab apa ya mudeng potongane kaya ngene kok tengen iki. Sing ngundang dilewangi kelangan helm kok.
coba mbak, ya mbak Tini. Lewat tembang kangen, aku titip tresno. Lho, wong wedok ini kangen dadi cinta. Wong wedok kangen malah ngurusi wong lanang liya. Justru wong wedok ini kangen jadi cinta. Kula wingi kan mlebu TV Bu, ten Indosiar, ten TV One, do ningali kula nggih. Ning do ngerti. Lah aku bojoku terus nglarang, "Mas, neng TV leren." Untuk apa kita banyak intan belian sementara aku haus kasih sayang? Untuk apa kita banyak uang sementara engkau tidak pernah menemani aku di ranjang? Wah, sing tengah kayak rondo ya. Wah. Saya ini, kalau kulo terus mau balik, tak keseneng kok Bu. Nek dakwah ini yang masjid kayak ngaji, buka kitab, buka buku. Dakwah ini gak bisa seneng. Nek bisa seneng ngaji, sowan kiai belajar ibadah muamalah. Yuk mending ngaji kitab, yuk pernah nyambung model ini selonjor, be ngentek ke panganan, nolak apa ya mudeng kerak. Orang apa? Terus Mbak Tini, terus. Apa pancen sliramu wis ora krasa? Lho, apa crine wis ora krasa Mas? Mula wong wedok nek kangen karo wong lanang bangun tengah malam, salat hajat, salat tahajud, sebut namanya di situ ketika suami bekerja di tempat luas di luar rumah. Ngono. Dikir. Ngaji iki kaya sing nyoteng iki sangar kangen karo bojone jam 2 jam 3 tangi nguyoh iki. Terus Mbak. Lewat tembang kangen aku titip sayang. Mas, air mataku malam hari ini rukuk dan sujudku untuk doaku, Mas. Engkau memang harus bekerja demi anak-anakmu yang ada di rumah. Aku tetap kangen mencintai dirimu, Mas. Maka aku berdoa dengan air mataku, jangan sampai kau pindah ke lain hati, apalagi pindah ke lain body, Mas. Terus sing nyoting Pak Kiai ini apik jare. Ayo ana rega ana rupa to lele. Lho tak terjemahke enak lagu-lagu ngene ngaji kok gampang keri-keri lah wong ki mau wis gasik kok. Terus warna campur musik. Wong wis campur sarine yo enak, sone Lenoto yo pinter iki. Pinter iki Lenoto iki. Sone apik sing elek sing nunggoni. Saya niki wong kuwingane iki Mas diundang pengajian diesel iki cedhik. Iki ngundang kiai apa ngundang diesel aku. Iki saya niki. Udut terus. Yo enek dalile kok kendangi. Udut dulu. Wes mulai pinter kae. Entos iki entos nek iki. Ayo terus Ndek, terus Mbak. Tresna ku mring sliramu ora bisa ilang. Tresnaku kepada dirimu tidak akan pernah hilang, Mas. Kenapa aku ingin mencari surga dalam lembaran hidupmu? Wong wedok sing apik kaya ngono kuwi. Sepi apapun, serindu apapun, bangun tengah malam doain suami dan istri. Mula wong wedok nek wong lanang nesu aja mbok ladeni. Mula sing nomor 3 iki tak jelaske langsung. Wong niku iso mulya bangun bali somah. Siji ilmu, loro ibadah. Mula cah wedok-wedok kene nek arep urip mung kepenak golek bojo sing duwe ilmu tur ngibadah. Nggih, lagi ngoten nggih, Pak nggih. Aku runtut nek ngaji. Kowe duwe bojo ora ngibadah, ora ndek ngelmu. Oh, manas ati duwe bojo penyanyi dangdut roke pendek ora suwe le lanang mati. Lho bener dipegat eman-eman ora dipegat nglarani ati, dikekke ngarep ora ngrampungi, dikekke mburi jegali, dikandani malah wani, kon minggat malah bali, arep dipendem urung mati. Ya kepepete kekke cah kuwi. Ya. Piye? Ngasih rambutnya semilak niki. Oh nek ngono pesene wong tua pancen enak, Mas.
Mula kowe golek bojo, kowe iso mbangun balit omah sing apik nek kowe duwe ngelmu, ngibadahmu apik. Nggih mboten, Bu? Lho, nyuwun sewu, Mbak. Ora mungkin wong apik entuk Allah. Quran jelas orang baik dijodohkan dengan orang baik. Ya to, Mas? Wong elek jodohne elek. Aku nek ngaji runtut, dalil-dalil tak kerekake wong kowe ya wis do ngerti dalile Quran ndi. Aku mung jelaske mengulang kembali. Tak nggo gunakake basa gunung. Sebab nek basa kota kira patek mudeng. Ngono. Oh, wong wedok sing lanang nesu aja mbok ladeni. Nek bojomu lanang nesu ngadeg kowe lungguh. Dengarkan dengan baik. Kok isen nesu mbok kok kembek lungguh kowe turu. Turu kok isen neku mlumah. Mlumah kok isen nesu jak nyanyi wae piano mari main. Piano Pak Guru. Lho sampean memang ngono. Lah wong wedok, wong lanang kowe nek nesu wong wedok aja mbok ladeni, rungokno. Sebab wong wedok nek nesu ngilani. Nek wong lanang paling muring-muring, nek wong wedok muring-muring tuding-tuding mbek cincing-cincing. Makanya oh rumah tangga itu cermin dari ilmu dan imannya. Seperti wong wedok yang soleh mesti dia berkerudung, berjilbab. Walaupun tidak semua orang berjilbab itu baik, tapi orang baik pasti berjilbab. Saya jelas pesan sama istri saya, Mami, ada apa, Papi? Padake wong cepogo we kemana Mami drep. Mami, kowe metu saka omah kok ora kudungan, haram. Aku tidak bertanggung jawab sebagai seorang suami karena aku adalah pelindungmu. Kalau kau nuruti kata-kataku, engko aku lindungi. Kowe metu saka omah ora kudungan, haram. Mutlak. Ning omah yo ngono. Mami kowe ning jero kamar kok kudungan, haram. Aku tidak bertanggung jawab sebagai seorang suami bagaimana aku mau beraksi? Rondo meneh. Coba gagasan lah. Pak Fauzi, ndak serampung mata bangkangane? Durung ya, Mbak. Oh, dereng terus kesek sithik dirampung kesek. Wong pas kuwi kok. Pamot dadi. Apa-apa? Kayak pamot dadi bojoku nek urung mati urung tak pendem kuwi, Bu. Piye-piye-piye? Apa lali, apa pancen wis ra ngerti? Apa lali wis ra ngerti? Eh wong lanang nek lali dielingke. Bil ma'ruf dengan jalan saling memahami. Nek ngeleke wong lanang sing apik. Nggih, Bu. Lek ngeleke piye? Sedelok engko tak kei lagune. Sing apik ngeleke wong lanang. Nggih, Pak, nggih. Bu, sing apik syukur basa kali sing kakung. Kaya bojo kula niku, kala kula basa, terutama nek pasane tamu. Bojo kula, Bu, kula bangga terhadap istri saya. Kenapa? Aku wedi banget sebab apa? Moro tuaku gemati banget karo aku. Wingi niku Pak, anakku lak ulang tahun to, Pak. Bapakku ora goleh-oleh mobil motor mabur, maburan utawa sepeda ora. Bapakku teko ki mung nggawa beras 10 kilo. Seakan-akan kan ngenyek aku. Mbok elek-elek kaya ngene kan aku dosen to, Pak. Mbok elek-elek kaya ngene kan aku yo duwe warung to. Mbok elek-elek kaya ini bojoku kan guru pegawai negeri kepala sekolah wis entuk sertifikasi. Mengenek nek ngopeni anak telu lah yo kecil wong ngaji yo kerep disangoni. Mbok nek daerah kene ngundang kiai sangoni apa ora? Ora yo diundang neh ra teko ngono wae to. Kok gowo beras ki nopo? Jebul kuwi saking tresnane wong tuaku maring aku tak kandhani yo le. Ngertenono. Beras iki hasil panen pakmu. Pakmu bar pensiun dadi guru agama no SMP. Pakmu marai ngaji karo tani. Beras iki sing nandur aku, sing ngewangi tandur karo matun ibumu. Beras iki yo le tak titipke kowe. Anakku pakanono, putuku pakanono barang sing resik kaya hasil panen iki. Dene bapakku pengen pesen le, kowe ndek anak, kowe ndek putu, openono putuku kuwi, anakku kuwi dengan makanan yang halal. Kuwi pesene kan ngono jane, Pak. Ora mergo kei 10 kilo ki ngenyek. Pesan morale ning kono kuwi.
Kula tak wong tua tak gembateni tenanan, Bu. Ge aku gawe omah ning desa wis tak jejerke wong tua. Napa aku gawe omah jejer karo wong tua? Ridho Allah binitolil walidain. Ridho Gusti Allah saka ridho wong tua loro. Aku nduwe cita-cita busuk nek wong tua aku loro, aku pengen nambake dhisik dhewe. Nek wong tua aku nangis, aku pengen krungu dhisik dhewe. Nek wong tua aku duwe kekurangan, aku pengen nomboki dhisik dhewe. Nek wong tua aku duwe turahan, aku pengen nyodakohke dhisik dhewe kanggo anak bojoku. Terus Mbak Idek, Mbak ayo Mbak Pati, wah enak kok. Pokoke sangger eneng iki seneng wis. Cok nek campur sari yo iki wae. Nggih, ning nek mbek aku aja pas seragame sing abing ngono ki to, ki seragam reok. Nek ora pesenan khusus ya ana sing biru apa abang ngono to aja. Aja kaya campur-campur. Ya terus sak tenane aku mung tansah setya ngenteni ngenteni baline endah manis esmu. Rungokno wong wedok niku nek ikhlas kula kelingan, Bu. Dadi kiai lak kaya maling to, Bu. Mangkat barisak jam 2 mule. Kadang bojo wis turu, anak wis turu. Tenan. Wong kiai karo jamaah ki malah kajen jamaah. Lah kowe rene maem diteri. Aku mau kon jikuk dhewe kon tanduk dhewe. Malah aku bali disangone aku lak kaya wong kerenyo bali iki sangune. Niki coba, endah-endahnya cinta itu. Kalau seorang istri setia menunggu suami bangun tengah malam rukuk dan sujud mendoakan sang suami ketika bekerja, indah-indahnya SME ketika pulang. Wah, ngeten iki terus ya. Aku mateng. Wis entek kowe. Isih to? Isih singkas to terus. Iki aku nek milih lagu sing kira-kira enak, Pak, wong aku kan kiai pengalaman. Terus lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Lewat tembang kangen, tembang kangen apa? Tembang keinduan, kerinduan. Artinya tembang kangen itu tembang cinta, tembang solawat. Kita membaca solawat karena kita cinta kepada Rasul. Kita menyanyikan sebuah lagu karena cinta kepada sang istri. Kita memberikan makan anak yang halal karena kita cinta kepada anak. Kita hari ini pengajian karena kita cinta kepada Ibrahim dan Ismail yang orang-orang pergi haji. Orang-orang sini bersyukuran ngaji, ngurungake pengajian. Nggih mboten, Pak? Aku mau sempat takon karo panitia, nopo kowe undang kiai? Kok orang undang dangdut campur sari apa wayang? Kok malah undang kiai? Lho, nek kiai kan luwih murah. Oh ya wis. Sing nomor 4. Kowe iso sedekah. Wong tuaku biyen nek pesen ngeten Bu, dadi Bu tak beleni meneh. Nek pengen uripe barokah, siji sekolah, loro ngibadah, telu lali apa umbah-umbah gundulmu kowe. Omah rumah tangga sing sakinah, sing nomor 4 terus bersedekah. Lah iki wong kene wis dhewe nglakoni, sedekahmu ditampa apik nek rumah tanggamu ikhlas didasari ilmu sama iman. Anane kowe iki util sebabe telu, ora tau ngaji, ora tau golek ngelmu, urip ndak dina padu. Mula wong util iki nandhake nek rumah tanggane elek. Wong sugih util mesake omahe. Leleh karo omah kirek kuwi apik omahe kirek. Coba wong sugih util, omahe pagere tembok, lawange wesi kaya CCTV kaya satpam, jero isih kaya kirek. Enak omahe tukang syuting ki bu cilik gek mlebu malah wis metu. Wis omahe cilik cedak kuburan. Iki mbok rekam mbok komputer ya, Mas. Nggo MPEG apa nggo AVI? AVI wah gedhe file. Harddiskku meng 15 giga ora cukup ya, Mas. Ora cukup. Pengajian itu tak cukup ora? Daripada aku ngenteni editanmu kesuwen do karang mbok kirimi. Engko tak jile flash disk khusus pengajian itu ya, Mas. Ning esuk ngediterke Masku ya ora apa-apa, aku njaluk kasete.
Nah, tak gawe aku seneng karo campur sari iki nek ana wong ngundang aku kudu campur sari iki ngono kan yo ge masarke kowe kuwi lho. Aku kan rada laris Kang nek karo kowe kan ado. Nggih Bu, sebelum saya lanjutkan kita minta lagu dulu untuk ibu bapak yang ada di sini. Dikai lagu liyane sik saiki. Ndak iso lagu sing campur sari sing serodok sedih kae lagune sapa Mbak Wati? Sing nyanyi kuwi Nurhana iki lho. Apa kuwi? Lali aku mau. Malam hari ini kan Nurhana itu ijapan iki. Di aku entuk undangan iki jan engko bengi di Kudus ya. Engko bengi niki ya kaya ana lagu siji sing apik menurut kowe. Tapi rada islami ngono. Apa ora entuk pepeling lho, ora entuk lho. Nggih. Apa kira-kira iki kula saosi Capeng Gunung versine Islam. Oh, aja apik-apik pancen. Ya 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 ya. Hawane mboten? Iya, sak karepmu. Sing kono gununge lah iki capinge. Capeng Gunung versi Islam. Bowo. Oh, jangan kau tarik lagi lidahmu di hadapan sang kiai. Wah. Wani pin. Saben bengi iki jenenge ora Islam. Kok iki ngawur ati? Ora saben bengi salat tahajud. Aja lali sembah sujud salat. Ya. Limo. Iki ning kiai dikerjani. Tenan aku ora ngerti tenan. Alah, ya yes, ora apa-apa. Dibales karo bocah siji iki ya. Terus ya. Isa subuh. Luhur asalan. Maghrib. Pancen bener ngusik-ngusik sholat pancen penting. Nek sholat wajib ki hak Allah atas manusia. Mula ora entuk dinyang. Aja mentang-mentang juragan terus sholat subuh timbang sak rakaat ora usah. Oh niki anu Pak mimpin anu ngimami maghrib niku lho. Iya. 8 rakaat. Iya, tenan. Aku saiki tak takon nek pancen kowe pinter. Sholat masjid pirang rakaat? Yo. Nak babakan ngoten niku lho, Pak. Ora siji wae. Nek iso iki tak akeke kowe loro. Salat mayit pirang rakaat? Sak rakaat. Salat mayit ki ora ana rakaate, takbire ping 4. Ah, salat mayit sak rakaat. Kula jajan pun aja ngoten, Pak. Niku ndareki aku ki lancang. Ya ya wis. Lah, kowe wis dapurmu lancang meleh le. Ya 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 wis. Ya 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 ya. Ya terus terus. Iku aja kongsi kantor. Apik tenan iki. Mula ya tanggapane larang. Padha kiyaine ya ora karo ngono. Nek aku ya luwe larang. Ya terus ya Mas. Awet kalbi berkat
campuri bubur. Nek kowe salat selamat neng kubur. Amin. Ya kowe lek mati ya. Boten kerungsung. Iki karo kirun apa aku lho tenan, apa aku lho tenan. Nyuwun sewu ya Pak, dinten iki digawe guyon nek ngajine ya Pak ya. Ora apa-apa nggih Pak nggih. Sekali-kali model ngene lah ngaji yo ngaji hiburane campur sarine wong apik. Gek pisan iki aku temu. Gek pisan iki lho tenan. Mula dadi seger amarga urung tau direkayasa. Tur iki dewasa dinyek ora tersinggung. Pancen elek tenan salahe. Kula niku ngeten lho Pak. Pripun pripun? Jenenge jarene wong ki nak termudah tersinggung jenenge wong elek. Pancen ya elek tenan. Oh lah ya. Ayo diterusake. Ngetene angel. Sampai sing prak sing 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 aku wingi bareng karo Mbah Mudin sing nyok nyanyi sapa Mbah Mudin dhuwur ngono ku lho Jamari apa sapa ya Mbah kuwi Mbah Sular ya Mbah Sular wingi nane karo Mbah Sular aku yo ngene iki ning ya apik kabeh ning rada apik kowe Mbah Sular sale rada tuwa jenenge seni-seni donya niku wonten rong perkawis Pak. Heeh. Ana bungah ana susah kala wau. Heeh ya ana eleke nggih kula kompit-kompite dhewe. Iya bener ana bungae ana susahe ana apike ana eleke. Ya ya. Eleke nggih kula kompit-kompite dhewe Pak. Nggih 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 leres. Ayo terus. Apike ya jeneng pepet cacah niki. Iya iya iya. Ya bener nek nek nyawang kono ki kaya Nabila. Ndang nyawang kowe ki naudzubillah min dalik. Ayo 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 ajine ayo sing prayoga ajine ka aku jane karo iki ya apik aku lho aku jane iso ning swarane terus terang apik iki ning iki inspirasiku muncul dari orang ini iki waduh apik iki sebagai rasa cintaku padamu jenenge matur sembah nuwun nggih ngopeni karo pager miskin nggih amin, nah. Amin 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 ya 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 rapapa ya terus dia wis wengi yang ndak entek ngasal ayo podo dilakoni ayo nanti ayo kusuk ayo dilakoni seni pancen enak digabung karo sing islami cocok nadian abot sawetara bakatan rem lahir batin ayo podo sayang tanpa sanggup neng akhirat itu nasakan rino bakal betik mata mangi yang di bang solate pada rubuh agak mangi we
pisan iki. Coba Mas garingan Mbak tak krungu saire kok remeng-remeng ngono kan. Ibu-ibu ngendo ngerti tanpa musik sik coba langsung anune vokale. Nggih. Ref yo kena saka saire kena aku manut. Kowe yo kerep nang masjid kowe. Nggih, Pak. Kerep. Salat apa liwat? Oh ngijelke sandal lho ya. Ngeten iki sing anu Pak. Jauh Pak. Nggih. Nalika kula ngrungokke napa nggih kuliah subuh. Heeh heeh. Menika ustaz niku ngandani. Heeh. Lehri, ya. Yeah. Yen mulih ke masjid sing apik gawanen sing elek tinggalen. Oh iya. Ya kula nggih manut to Pak. Lah iso. Gandeng mriku enten sandal kula nggo sandal jepit terus tak taleni. Mriku enek sepatu apik ya kula gawa. Ora, kono ki enek menungso karo setan. Setan kan luwih apik. Lah kowe menungsone ki luwih elek. Mula nggowo ngene lho dene. Lancang ya. Iya, ngono. Dadi ki setan sing ora ketok karo setan sing nggo kathok ki malah apik setan sing nggo kathok ngene. Oh. Ayo pinang. Nah, jenenge niku salah le jenenge wong tua, Pak. Lah pripun? Biasane wong tua saking seneng-senenge karo anak nggih jeneng niku ibnu syaitan mulane dadi maling dadi setan. Oh, nah. Iya. Pancen kowe jenengmu kan asli Tony. Nggih. Saka a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nggih. Lah kowe Tony iki saka kono. Ibnu syaitan iku wau. Nah. Mula rambuté dhuwur gondrong ngarep gondrong. Nah. Mata niki ana sing ngarani gisul 17. Alias mrongos. Ora apa-apa, nek ngambung malah kena untune sik. Iki malah guyon. Coba salate mau nglek ngajine. Lah kowe iki dene pawon karo rasa do nginguk kiai napa kowe? Ya terus-terus Mbak, coba ref apik kok seneng aku. Ayo podo sholat. Ayo podo sholat. Ko sangu neng akhirat. Cacap. Pitulas rekaat. Rino wengi ora kendang. Kuwi, kuwi sholat nek bodotok kok. Nggih. Nggo klambiyane nggo sajadah anyar ning le masang kuwale. Malah kate teko dengaren. Ya, 17 rakaat. Terus. Yen becik salate bakal becik agamane. Cocok. Iki sing tak jelaske. Wong iki sanggar salate apik liyane apik. Hablum minallahi apik, hablum minannasi apik. Nggih Bu nggih. Wong kok ora tau salat, jangan diharap kebaikannya. Innas salata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Salat nyegah perbuatan keji lan mungkar. Tak terjemahke saka kene. Salat wajib kuwi hubunganmu karo Gusti Allah apik. Salat sunah menjaga hubungan manusia kepada Allah supaya tujuannya tercapai. Jaluk apa? Salat sunah. Jal apa? Pak Ustaz, pengin rezekiku lancar salat duha. Pak Ustaz, pikir aku suntuk salat tasbih. Pak Ustaz, saya milih jodoh pekerjaan bingung, salat istikharah. Pak Fauzi, pengin cita-cita saya tercapai, salat hajat. Pak Fauzi, saya minta kedudukan yang tinggi, salat tahajud. Pak Fauzi, saya pengin hidup mulia, tidak ada orang berani menggoda dan menyakiti hidup saya, salat jenazah. Mula wong iki nasihat sing apik. Lho, mula Ki Haji Anom Suroto gawe lagu pepeling sair-sair digawe ngene. Aja mbok elek-elek sih apa seniman nek diarahke juga nurut ya Mas ya. Banyak seniman yang pergi haji dan umroh. Mengiki iki wae sing urung. Kula nggih calon haji ya, Pak. Daftar tunggu. Iya ngerti, ya ngerti nunggu bapakmu mati terus warisane mbok dol ya. Iya iya. Haji sokeh. Oh iya iya sokongane wong akeh. Ya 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 matur suwun ya. Rawa kalong nongklongan ya. Terus iso kaji nyolong ra konangan. Nah. Korupsi terus ki kaji. Terus ki Mbak, wis pesawan men kok wis wengi. Ndak ra rampung. Kenapa terus? Kok kaya bojoku to. Sangger penak pengen terus wae ra.
Ayo terus apik nih kebang mbak, mbak Wati ya. Yang ninggal solate bakal rusak agamane. Yang ninggal solate rusak agamane. Allah yuhasabo sok ning akhirat bu rapot diterima dua dua solat. Dorana sholat langsung masukkan ke dalam neraka. Sunah jam ahli dikir, ahli sholat, ahli sholawat. Dorana sholat langsung lebok ke neraka. Mula sholat aja ngasih mbok tinggal ke. As-sholatu imaduddin salat cagai agomo. Ah nasihat yang baik pak, nek ngaji ini kan enak tau pak. Udah nih ngelawang, be udut. Seneng tenan wong aku yo kaya iki lho ngaji ndelodok sing tengah kae mbaten wah kiyane rada sinting ora pancen tak gawe sing menarik wis seneng luwe ora luwe rambok undangne ya ora apa-apa kok ming pikir aku seneng wae tak gawe penjelasan sing aku ming arep ngancani kanca-kanca yoga iki karo tukang syutinge ya digawe empek wae Kang kok cukup 16 giga aku tak enteni sik ora apa-apa. Iki sing mau kopine legi yo sing ki ora yo. Ayo terus, Mbak. Wis nyata salat cake ing agama. Cocok. Wis tak jelaske mau kae as-shalatu imaduddin, salat cagai agama. Ketika engko hidup ora tau salat runtuh agamamu. Kowe ndek anak kok ora salat karwan ngingu kewan. Ngingu asu sing jaga barang omah ning nek anak iso ngentek-entekke barang omah. Oh, ngerti. Kulo jenenge tanggap. Tanggap Sasmito. Nggih itu sampun, nggih sampun. Terus, Nduk. Wis nyata. Salat kunci ning swarga. Bahasa rape piye? Bahasa rape piye? Ayo, kulone salat kuwi apa pintune swarga? Apa bahasa rape? Kulo jajane nggih pondok, paning pondoke kleru. Aku ngerti nek kowe iki cah pondok wong wajahmu koyo ora ngerti aku wajahmu koyo salak pondok. Jadi aku ngerti nek kowe pondok indah. Aku wis ngerti, Mbak, nek kowe mau salat kuwi pintune swarga tak kandhani as-salatu miftahul jannah. Coba dirokno. As-salatu miftahul jannah. Oh iya, iya. Apa artine? Nggih, kalau mau tahu. Salaman sakti. Nggih. Tahi beri aku wah. Pinter saiki. Jadi ngerti jawabane ning iso wah apa itu tenan iki. Nah, apa itu tenan iki nek urung mati aja dipendem iki tenan. Mboten keprungsu. Iya, nggih. Cah-cah niki sik mawon. Nggih, aku keri sebab aku sing dongani. Ning nak keri mboten sing krawat niku, Pak. Ora apa-apa. Keri dhewe mboten sing krawat. Ora apa-apa. Ora malaikate kan kancaku. Oh, nggih. Ning iki wis pinter, Bu. Mas Kiai, nopo aku maksiat ki ora apa-apa. Lah nopo? Aku wis pesen karo ahli waris. Aku nek mati tak kon mendem gung moriamo. Lah kok ngono? Oh nggih. Lha iso, mengko nek wis dipendem kan aku akan gawe aku maksiat. Aku ora bakal diseneni malaikat. Lah napa? Kan aku dipendem gung moriamo kan. Oh nggih, niku pun mantan nggih niku nggih. Dadine niku pun mantan mayit-mayit lawas ngoten iki to nggih. Awas kowe ditinggal. Ning langsung diseret lebokke neraka ora usah ditakoni. Lebokke neraka terus diunjalke munggah nang swarga. Ya alhamdulillah swarga sono layu ya. Ya, terus ya, ya. Apik tenan iki ne. Wapine ra legi. Sok dino kiamat. Sok dino kiamat, ya. Kabeh ngamal leti kisab. Apa dikisab? Artine? Mboten ngertos. Ah. Dihisap ke disedot. Lah kula niku lajeng ngoten, Pak. Dihisap ke sedot, Om, sedot. Nah. Kok ndarai lancang. Ah.
dihisap kuwi diperhitungkan, ora disedot. Sok ning akhirat amale iki dihisap diitung apike karo olone akeh ndi, diitung ning kono maksude. Ning eneng lho kancaku Kang, ning aja mbok sawise yo. Eneng Pak, kancaku umure suwidak mati. Mas Bro. Alam malaikat. Kowe mati umur piro? Mati umur 50. Lah kowe ngibadah wis pirang taun? 5 taun piye gek 6 dino. Neno, kowe iki akeh maksiat. Oh, aku umur 15 wis tuku nomer. Umur selawe aku wis ngerti klub malam, zina, pacaran main tak lakoni kabeh. Lah kowe salat kapan? Salat gek 6 dino. Alhamdulillah wis ibadah. Nek ngono amal apikmu karo amal lolomu akeh amal lolomu. Tak akoni kan, tak akoni. Makoni kan. Nek ngono kowe mlebu neraka, ora iso. Dudu hakmu malaikat yang lebok ke aku swarga apa neraka, itu hake Allah. Tak kandani malaikat, aku kejane arep ngibadah tekan 70-80, aku arep dikir, arep sholawatan, arep pengajian, salahe karo malaikat dipateni. Ya salahno malaikat kono, kono lapor karo Gusti Allah, akhire malaikate munggah laporan karo Gusti Allah. Gusti, napa karep laporan Mas Bro? Iya. Mas Bro wis tak kai pangapura. Mas Bro husnul khotimah, masukno ning swarga. Tak kandhani malaikat di hadapanku, yang penting itu akhirnya. Walaupun umur swidak 59 nggo maksiat, tapi sebelum mayat nyawa aku jam di tenggorokan dari gor-gor, dekne gelem ibadah, gelem salat. Saya maafkan dia masuk surga. Kesempatan bertobat urung maafat iki saya tak tompo. Amin. Pancen Mas Bro ngamale gek sithik gek 6 dino dek rene wis tobat gelem ngibadah. Tak kandhani malaikat, pancen Mas Bro iki tak pateni umur swidak. Sebab nek ndolok potongane tak umurke 70-80, cah kae potongane royal meneh, ngono lho. Aku mau mending ngene mau. Oh, iso ngene kaya Mas. Mula tak pateni umur swidak. Mula kita harus berprasangka baik kepada Allah. Kowe tak elingke tiyang mriki, tiyang gedangan, aja gampang ngafir-ngafirke wong, aja gampang neraka-nerakake wong. Swarga neraka itu hakipun Gusti Allah. Jangan kau salahkan para musisi. Kalau dia kita bimbing, kita ajarkan, nyatanya berpadu cara berdakwah dan seni bisa menyatu. Tur kowe yo seneng. Ya ra Kang? Amarga entuk bayaran. Niki terus Mbak, wah enak tenan iki. Reti-reti wis rampung men. Salat dadi kunci. Dadi kunci miftah ya. Pitakonan. Pitakonan. Nomor siji. Oh, sing tak kandhake mau kae. Iya, iya. Jebul ya pinter kowe ya. Aku karo kowe iki nasape padha, ming nasibe sing beda. Nggih. Kadian nggih ngoten. Oh iya. Terus. Oh wis. Oh ya wis, wis rampung. Ora krasa saking enake alhamdulillah. Wis 5. Sing nomor 5. Siji tak ulang lagi. Dadi aku nek ngaji tak belen-beleni Pak Ngendo jelas. Dadi nek arep uripin mulya kepenak siji sekolah utawa golek ngelmu, loro ngibadah. Sing telung-telung gue omah sing sakinah mawadah warohmah dengan keturunan yang salih dan salihah. Sing nomor 4 gelem sedekah. Sing nomor 5 tindak Mekah Madinah. Ngoten lho Bu nggih. Kadang sing sugih ra kaji, sing pelarat malah kaji. Camat ra kaji, lurah kaji. Ya. Sing omahe apik, mobil duwe ra kaji, tanggoku bung meng dodol godhong pring. Ping dodol pring bu kaji, sak wite sak tanahe wong loro kaji kabeh. Kaji kabeh. Munggah kaji kula dongaaken mugi-mugi sedaya saged tindak Mekah Madinah. Apalagi hari ini pas selesai wukuf di Arafah, dongaanake pengajian kula dongaaken Pak Lurah, muga-muga panjenengan limi. Pak Lurah sing niki to nggih. Oh sing niki ta mana? Udut bae. Kok ya padha aku. Kula dongaaken dengan saged tindak Mekah Madinah. Kula dongaaken ke Pak Lurah. Pak Lurah mbekin iki sae, eleke mung siji. Apa urung tau ngundang aku? Lah kuwi. Sek ngundang neh mbek jenengan ya. Oh ngono Pak Fauzi. Lah nek wis jenengan duwe 5 wis sekolah,
wis ngibadah, rumah tangga karo omah sakinah, ahli sedekah bisa pergi Mekah Madinah ditutup dengan husnul khotimah. Sip. Lah, awak dhewe cerita paling akhir adalah husnul khotimah. Akeh bu nalika mlarat kuat dan sugih ora kuat. Akeh nalika dadi rakyat kuat dan dadi pejabat ora kuat. Akeh nalika dadi makmum kuat dan dadi imam ora kuat. Kathah bu, mulo sithik iso mbok rasake luwih apik tinimbang akeh ning ra kuat gawa digemateni bojo kae kaya sing Mbak Tini kae. Karo bojo gemati sangat bu. Bojone turu wit diyasinke. Oh, masih dadeng. Maksudnya mati, maksudnya. Maaf lho Mas, mulo kok lengendang rodok keri. Bojone suarane apik men. Wah ya Allah. Muga-muga barokah ya Mbak. Pokoknya nyanyi nek ora nggo kudung ya nggo pakaian yang menutup aurat. Ku aja jejer-jejer penyanyi sing model SMS. SMS iki susune metu siti kene. Ya semo ngono kira. Ya ben ra saru iki Pak ya. Jogonen ya Mbak ya dijogo harkat martabat suamimu. Hanya boleh kau perlihatkan terhadap suami dan anak-anakmu. Nah aku begitu, mohon maaf, saya tidak menghina. Kenapa wanita itu mulia? Karena dia terjaga oleh sang suami. Kenapa wanita mulia? Karena dia menutup aurat. Kenapa wanita mulia? Karena kata-katanya lembut. Aku ngono Pak, aku tidak mau melecehkan wanita. Wong-wong lanang karo wong wedok kuat wong wedok. Wong wedok kuat wong lanang tinimbang kuat wong wedok tinimbang wong lanang. Wong lanang mung kuat fisik, hati nurani kesetiaan kuat wong wedok. Wong lanang iki ditinggal mati wong wedok kuat pirang dina to? Kayak patang puluh dina roh wong wedok ya wis plorok-plorok ya Bu. Rata-rata wong lanang kaya ngono Bu, mula aku ra seneng karo wong lanang. Wong wedok ditinggal mati wong lanang rela menjanda sampai tua, membesarkan anak sampai tumbuh dewasa. Ora rabine kuat nggih Bu nggih. Lah wis ora payu rabi. Aku kan dadi isin sih. Iya ri. Terus kene mboten, jelaskan mboten iki. Lagi yuk selingi lagu meneh rohani ini sing campur sari bar kuwi golek tak tutup nggo hikmah. Sing islami meneh kaya ngene mau manut aku durung tau ngerti iramamu meneh aku njaluk ndak ra cocok ngdarani ngenyek. Siji ngkas. Apa? Padang apa lagu lagune ini? Padang Rembulan. Oh, Padang Rembulan. Nek sampingmu ki datang bulan. Ya. Menok. Ya ya ya. Ya, Padang Rembulan. Padang Rembulan. Heeh. Rembulan tanggal-tanggal siji. Yang pengin uripe lumayan sekepono anggonmu ngaji. Ape beleni coba-coba kayak mau. Tuku serabi wadai tumpuk nyata entuk rezeki wani rabi loro. Ayo terus. Padang Rembulan. Rembulan tanggal-tanggal luru yang pengen uripe lumayan sekep sinau ben ora ken ora apa? Ben ora bodoh. Ya ya aku sing bodoh kowe sing pinter ya. Ya ya ora apa-apa ya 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 nek ngono kowe sing ngaji kentenan aku sing nyanyi. Oh. Ya apik tenan iki ya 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 ya. Ya. Lumayan aku dino iki ra kesel lah mergo diiringi dengan musisi yang handal. Cocok aku. Padang Rembulan. Rembulan tanggal-tanggal telu. Yang pengen uripe lumayan desa gedangan tetap bersatu. Sing rukun ya
sing rukun aja beda-beda ke Islam nggih. Islam aja dibagi-bagi ana kelompok karung, kelompok kopiah dan sarung, ana kelompok RCTI rombongan celana tinggi Indonesia, ana sing kelompok pajiru pasukan jenggot Rasul. Lah ini KMT kelompok mangan terus. Tahlil diwaca merem sutune teko melek. Ya, ayo bersatu membangun negeri Indonesia. Cocok kapan-kapan terus iki lagu dhisik wae ya. Padang rembulan ne tanggal papat yo kanca sregep ibadah aja nganti maksiat. Ya nek tanggal papat kerep salat ninggalno maksiat. Ya. Kodho kowe kok ya ngono apik. Wah, gek urung sugih salat duha, macane surat al-waqiah, ngene sugih. Begitu sugih minggat karo marfuah. Ya ta iki. Ya, terus. Minggate niku mung ngono kok, Pak. Teng sembira loka mriko. Oh, ngono iya. Sing ngejak niku sing demung niki. Oh, iya. Wong dungane mandi kok. Wah, dungane dia penghuni sembir iki saka 40 dadi 20. Lah. Wah, let sesasi dadi swidak. Sebab sing 20 ngejak 20 ya sing ngandene iki. Ora aja ngenyek. Ya. Cepet salat sore. Padang rembulan ne tanggal 5 yang pengen uripe lumayan ojo nganti apa mau sing tak karepe yang pengen uripe lumayan ayo padha donga. Oh donga ya tak dongake wong dongaku ki mandi nggih. Aku wingi ulang tahun temanten nang musuk dadi manten gek 2 sasi tak dongake wis meteng 4 sasi. Sebab lejap wis suwe lho pikiranmu aja serik kowe. Ki bojone sapa sarune ra umum. Bu sapa ne? Bu sapa? Oh bungat mi semangatin nek bengi. Ayo tanggal 5. Iki tekan tanggal piro nek tekane tanggal 1 yo iso gek rampung iki. Nggih. Tekan tanggal piro iki kok? Ya sakaremu tekan tanggal piro ki ngono nek tanggal 20 aku tak bali pen terusno tanggale. Repote wong dadi yoga. Salate blas ora ono. Apa maneh sing tukang kendang ora tau ngaji seneng wedoan. Nesu. Ana ula ana kadal ra tau salat senengane royal. Karep lo ngeten repote wong dadi yoga. Salate wis genep 5 apa maneh sing tukang kendang waktu salat mesti dadi imam. Oh apik ya ancen nggo iki kancane Imam Samudra aku ngerti den. Yo neh repote aja rasane aku ora patek iso gaen. Repote dadi penyanyi. Yah mene isih dipupuri. Arep wudu ora wani. Ilang pupure ketok gudike. Kowe weran repote dadi kiai, wani ora we gecal nek wani ayo. Gajal nek wani ayo. Rian gunake iki, Pak. Lah iya ngecoba mumpung urung tak tutup iki coba. Tak enteni sik. Iki kira-kira keterangane pripun? Nggih. Keterangane. Ya engko amplopku tak kake kowe. Ning isine mboten. Ya ku terserah panitia. Mohon mboten mawon mboten. Ayo ayo. Repote dadi tukang syuting. Napa kowe? Weruh penyanyi miring-miring mlaku ngarep nabrak epring bocahe samsaya sinting.
urung patek lah, kapan-kapan tak nulis lah aku kalah re catatan-catatan ngene iki kok ya. Repote dadi petani. Salate ditenda. Pinter sik. Ketok nganu kae lho, jamane sapa Habib Sae lho. Repate dadi pedagang. Salate arang-arang. Apa meneh yang dagangane laris? Durung salat ngakune uwes. Ngajak coba ngono mau. Repote, ayo coba. Repote dadi pedagang. Wis sapa ora? Piyen? Jenengan mung dawuh ngoten repote dadi pedagang kok nggih pun manut to, Pak. Lha tak mesti tak kon teruske. Oh. Repote dadi pedagang. Salate arang-arang. Apa meneh dagangane laris? Durung salat ngakune uwes. Enake dadi pendakang bako. Awake reget kaya kebo. Wani kowe mrene ngono. Dasare bocah plolap-plolo. Kuwi bocah saka ngelu. Oh ya. Ya. Kowe wani ngono bocah saka Solo Tiga ngono wani kowe. Repote dadi pejabat. Salate sering telat. Apa meneh lagi rapat. Salate ora sempat. Soise kaya ketek ogleng ya. Apik tenan iki jane kaya enek lho Mas kumpulan-kumpulan kaya ya. Repote ngono-ngono. Repote dadi tukang sound system. Rupane ngasih kaya emik. Tekan ngomah jarene ndomblong kepethuk bojo langsung jaluk. Yo jaluk emik kaya kok emik piye. Pun saiki ngaji intine ngaji engko bar kowe. Iki jane terusane rame tekan tanggal 5 terusane lagune berat to. Omeng ngono tok to, wah penak men to kowe iki. Bulane, bulan apa mau piye mau carane mau? Sik rasa nggo musik sik. Aku tak sok sesuk tak ajar. Siji kasih mau. Ayo nggo mic to yo iki jan. Coba sok tak aku tak ngarang, aku sok nek ketemune kan iso mbek kowe. Ayo. Padang rembulan. Rembulane tanggal 6. Ayo padha nindakake sembahyang supaya uripmu pikire ayem. Ya nggih ngoten karepku ngoten bagus Pak nggih. Matur sembah nuwun. Tuku gaplek jumplahe 6. Ayo geblek yusaminem. Si jengkas pitu sing ganjil no bulane padang rembulan rembulane tanggal-tanggal pitu ayo padha sregep sembahyang ilingo uripmu kuwi lek metu. Metu napa nih? Metu seko nyawamu. Oh, nak niku ngoten. Pasah sing kuwasa. Ya yo iso. Kudrat iki keri. Biasane sing elek-elek ngene iki malah keri kok. Nggih, ya leres. Nggih. Sing apik-apik ngono iki malah yo rada luweh keri dadi luweh dhisik kowe tetep. Bon, ngaji rampung kok guyon wae. Wis pirang jam Mas aku ngaji suwe men yo wah kurup iki sing ngundang iki. Ora mungkin ngaji pun. Bon, bu. Intine ngaji, kenapa kita berkorban? Iki tok ya Pak ya. Korban ini dari kata koroba, artinya mendekatkan diri kepada Allah. Sing disembelih wedhus. Ora ana wedhus, sapi ra apa-apa. Wedhus ra ana, sapi ra ana, unta ra apa-apa. Anggere aja wedhus balap. Wedhus balap kuwi kirek. Kenapa kita berkorban, Bu? Mohon maaf, Bu. Tak ceritani iki sak menit rampung, ya. Urip ning alam donya niku ora suwe. Urip niki mung iso mbok nikmati kurang lebih mung 30%. Pak Lurah jenengan di HP apik ngoten niku.
fiturnya banyak sing iso mbok gunake ming 30% sing 70% ra mbok gunake. Bondomu pirang-pirang ki sing mbok gunake ming 30% sing 70% ki mbok wariske. Uripmu sakniki umurmu pira Bu? 50. Sing iso mbok gunake paling ming 50 ki 70% pira to? Ming sekitar 10 tahun. Cilik wis sekolah, didik kesel bareng kuwi rabi-rabi ndek anak mikirke anake sekolah, sekolah rampung mikir kendaraane urung lunas. Jadi orang nontai, mula awake dhewe kon berkorban saiki nek arep seneng aja ngenteni tuwa. Ngoten Pak Lurah, arep sedekah kok ngenteni sugih. Arep munggah kaji kok ngenteni uripe mapan, arep mangan enak kok ngenteni lara. Kowe nek arep seneng saiki, arep sedekah saiki, arep zakat saiki, arep umroh haji saiki aja ngenteni sok. Jenengan ki bondo ki dudu nggonamu tak kandhani. Lillahi ma fis samawati wal ar. Bumi langit milik Allah, dudu nggonamu. Ming kowe dititipi gunakno Gusti Allah ra njaluk. Entekno ra apa-apa ning dalane sing apik. Lho lak men dititipi nyawa peken, bojo peken, mobil peken, ora njaluk ning gunakno sing apik. Gusti Allah lak men ngono to. Gunakno saiki, aja ngenteni tuwa. Anak cukup ninggali ilmu karo akhlak. Ninggali anak bondo kira wajib Pak Lurah. Nggih. Ngono. Aja nguyang-nguyang Pak Lurah iki rembug tuwa iki. Lho golek rekoso-rekoso kok mbok kekeke anak, rugi. Anak tinggali ilmu karo akhlak. Nek anak mbok tinggali ilmu karo akhlak, sok iso golek bondo dhewe. Kula ndek keyakinan kaya ngono. Ning dine-dine tak gandake setiap saya ceramah dan dakwah. Seneng kok ngenteni tuwa. Iki penutup Pak Lurah. Nggo apa, Pak? Wis kowe bondo mbok tumpuk. Wis mbok buka ndang anakmu serabi kabeh. Wis arep mbok nikmati bondomu. Umur wis 70. Nggo apa, Pak Lurah? Kuat tuku mobil, nyopir rawani wong wis rada lamur. Omahe kaya iase wetenge kembung. Kae kasur empuk, rematike kumat, ngombe legi rawani, mangan daging rawani, mangan jeroan rawani. Cepaki wong wedok pun mboten kiyat. Mula kula mung pesen sakniki, mula matur suwun sanget, mugi-mugi siapa yang berkorban tadi, beli sapi, beli wedhus, tahun depan berkembang lagi, tahun depan ada yang pergi haji dan umroh, tahun depan bersedekah lagi, berkorban lagi, sehingga kampung ini menjadi kampung ingkang berkah. Allahumma. Wis rampung wis wengi. Ngaji kok suwi ning kene kira. Nek gara-gara jenengan aku matur suwun akike. Ya Allah, akik. Nek ya akik tundung. Oh, apa kuwi? Tunjung. Tundung utang. Oh, tunjung utang. Nek kuwi bacan apik, nek kuwi batu kerakal gitu. Alhamdulillah rapopo nggo akik. Aku pas ra nganggo iki. Sampun, matur sampun nggih Pak Lurah, menawi masyarakat njenengan tersinggung niku kula sengaja kula boten badhe njaluk ngapura. Anggepen iki jamu pahit tetep mbok umpi supaya sesuk awakmu sehat. Nek jenengan adus sabunan kok gatel, ampun nyalake sabune nggih. Pancen kowe sing gudigen nggih. Mula Pak Lurah sebagai tembang penutup kula nyuwun jenengan monggo badhe ngresakaken lagu napa terserah. Oh, lagu monggo eneng apa ora? Mas Dodo, Mas Dodo pundi Mas Dodo sing helme ilang? Nek njaluk lagu apa Kang Dodo? Lagu apa jenengan? Nyuwun lagu apa? Iki mumpung aku apian. Oh pasrah kuwi lho lagu sing anu ora sing tentang biduan mendem apa jenenge apa? Ora mendem kangen apa jenenge? Apa? Tresno Waranggono. Iso to? Kae iso kok. Iso Tresno Waranggono. Ya ditutup bar kulit didongani. Tresno Waranggono. Mbok Pak sok kon ndonga petis ngene nek blangkon-blangkon kabeh petis-petis kabeh ngene kan ketok rapi ya pik kuwi. Tresno barang ana ya ora apa-apa kono padha ne gondrong kene gondrong. Nah dadi ya apa wah sing kono ya gondrong. LKMD londo kok ming ndase. Pak niku LMD ini mboten saged ngepit, Pak. Apa? Mboten saged sepeda. Apa? Niko sing LMD niku. Oh ora iso. LKMD kok LMD kok apa? Lagi LMD. Apa? Londo mung ndase.
Ayo cepet, ayo lek selak asar entek. Ayo. Selak arep njaluk rekamane kene bareng. Iya. Longso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esok kepuyu laras moyo ning rasa rasa tresno ngesek mas ngesek ora iso lagune dicik kempot pe sing apik sing apik sing rodok sedih iku nek aja nek urung urung ngerti aja. Wes sok kandha to bos, nek nek urung iso ngomong ngono wae. Aku kan melu isin sebagai kiai. Nutup tutupe wirang sapa kuwi? Dudu arane bang sing njut impekno. Ya isih tutupe wirang wae. Iki ngen ketutupan wirange. Saya ya kuwi ya wis aja. Ayo. Sing nyanyi putra ana putri niki? Ayo putri, ayo Mbak Tini. Ayo Tini. Dibantu Mbak Pati. Sepuro ngeraino bengi rupa pingong hang muli arep terus terangi sun sing mentolo mas yoring piatin ison kesiksa Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-shiratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda yuwafi ni'amah yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wa 'indi sulthanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan halalan wasi'an wa 'amalan salihan maqbulan wal istiqamah fi ta'atillah wal fawza bi husnil khatimah. Akhrijna ya Allah minad dhulumati ilan nur. Ya Allah ya Karim, mugi sedaya masyarakat Sidosari Gedangan Cepogo ya Allah ingin paring gesang ingkang istiqomah ya Allah, rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya Allah, tinebeno saking fitnah ya Allah. Mugi-mugi bondo donya kula, anak bojo keturunan kula dadosaken sarana kangge nyaketaken dhateng panjenengan Gusti, jenengan paring kula kesempatan tobat saderengipun kula wafat. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh wonten mriki, sederek-sederek kula, masyarakat mriki, kru, teman-teman campur sari dan seluruh yang hadir di tempat ini menjadi teman kami di surga-Mu nanti ya Allah. Maafkan kesalahan kami, guyon-guyon kami dan perilaku kami yang menganggap agama kami terus turun. Kami mohon maaf ya Allah. Semoga ini semuanya bagi sarana untuk menangkan agama-Mu kepada mereka ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.